Mang iki arep dhewe Den meh nang omahmu. Arep COD mbah apa iki golek COD-ne. Wis pokoke OTW nang omahmu sik pengen ketemu awakmu. Ope wi omahmu Dep. Kan ono awak COD ngawi. Nah, iki wong wetenge ngeleh sarapan sik. Tuh. Terus bablas lanjut kisah perjalanan pendang tekan. Tekan perjalanan tuh tekan atine kono lho ya. Kita kan ngendi ora ngerti. Fotone ora jelas. Sing kena itu lewat alas-alas, lewat jalan. Dalane mendul. Serat jelas dalane. Koyo sikap itu. Nggih. Tekan Ngawi. Dan iki arep tekan omahmu Den. Glo. Nah, omahmu Den. Den. Mas Den ngode. Tapi awakmu ora enek Mas pas aku pas tekan kono awakmu ora enek ning endi lah oleh tanggapan. Ini aku foto-foto tok. Wis ngono wae. Matur nuwun ya Mas Deni.